Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbah. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Mbak, cowok idamane sampean sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jal sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Kendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu ana kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya Lah jenengan kaya gatekke kula nganggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kampuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek ngamuk. Ora. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras.
Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku ini ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gendang, nyesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manuk. Padumu pengen manukku to. Jan medu. Sabisane sembrono lho. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Iki piye to? Tapi ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki saiki. Piye ta saiki? Sik, iki genah-genah. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kaya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja tumpak samplok ngono ki lho. Lah kowe iki omong aku. Lah iki wong ciri kasih. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampa mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo toleh. Jum, aku tak takon. Tulung jawab sing jujur ya. Takon opo Mas? Jum iki opo anane? Yen sampean takon, Jum mesti jawab jujur. Ukuran kotangmu kuwi pira? Ayo. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saedik lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Ngelembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cacah lho. Nongkrong dulu. Iya.
Sama siapa tadi? Ya karo cah-cah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temanmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Logok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya. Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak no. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelut ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya iya, aku paham kuwi. Wis senajan no kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Mikir rabi. Rabi prayoga modal to, Ndes. Manukmu mbok kathoki ora nang mbok pakani dosa. Iya, Ndes. Tapi aku cek mumet iki lho, cek anu mikir nang suran iki lho, Ndes. Aja mikir masalah angsuran. Ora dipikir yo diuber-uber det kolektor aku, Ndes. Blok e meni piye? Tak tutupi. Beh, tenan iki, Ndes. Suwun ya, Ndes ya. Gue triplek. Jancuk tak kira tenanan, Ndes. Aku wis semangat iki mau. Gak suka aku. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lek sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho.
Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Ancok anjene. Ya. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama pistol? Aku sama pistol. Iya. Sama-sama bisa nembak. Salah. Apa dong? Kalau pistol dimasukin pelor. Kalau aku